Kanjeng Sultan, keparenga kula matur. Sasampunipun panjalem Kanjeng Sultan utusan dumateng kula nak yenaken lan tinanggenaken sedaya para kraman ingkang mapan wonten ing Gunung Kidul. Damel ringking sedaya para kawalit ingkang mapan wonten ing Karang Pradisan Najri. Awit sedaya kala wau boten sami wani anggenipun sami ngadepi para kraman ingkang damel resah. Nalare piye kok ngono? Sedaya para senopati mandaping prajurit sampun makempal saeka kapti ingkiraken kawontenipun kraman wonten ing Gunung Kidul boten kuawi. Dumadakan kedadosan wonten papan mriku wonten salah setunggalipun nim-niman ingkang sabyantu sedaya para senopati wonten maguting palagan boten wonten sanes. Menika bocah saka ing pradesan mekaten iki pramila Kanjeng Sultan wewengkon ing utara saka Gunung Kidul ngono leres iki kate pelok sajeng pelaturaken wonten ngreso panjenengan pelatur murba sak statusipun kita bagus ji kula wonten dawuh Kanjeng Sultan ora teges ingsun kuwi mau ngambuh marang jeneng sira ya karena lagi sepisah niki ing sun perso marang jeneng sira. Banjur parap asmamu sapa saka ngendi? Kula Wahyu saking dusun Begelen. Jenengmu Wahyu? Nggih, desa Begelen. Nggih, Jeneng Sultan. Unjuk ature Retyono Patih yen to kowe bebela sabyantu marang prajurit ing Mataram. Nggih, menika leres. Ingsun rumangsa mongkok lan bombong. Lha upama ing negara Mataram ana loro genep telu kaya jeneng para. Tak kira ki ora bakal ana kedadian rusuh sing kaya ngene. Nyatane kabeh para senopati prajurit anung-anung padha kasoran yuda malah kowe bocah saka Begelen bisa mbling ayuda. Wahyu, ji banjur pamrengku apa kuwi sabila ning Mataram. Ing sekawit kula menika badhe pados pedamelan Jeng Sultan. Durung digawean. Nggih, lajeng wonten margi kula menika mireng menawi wonten Giri Sayembara. Amin. Saha sinten ingkang saged ngasoraken brandal saged pinaringan ganjaran. Kowe bisa nampa? Nggih. Kowe wis ngerti ganjaran sing bakal kok tampa? Dereng terus banjur paitamu apa kok bisa sabila ana ing Mataram nyingkirke brandal Gunung Kidul. Kula namung dipetani menika kalih tiyang sepuh kula. Cukup matur. Diaturake. Aja pikir ringo-ringo. Nggih, nuwun ngapunten.
pancen ora ledok ujari si kaplok jaralan wis sawetara kaya dene guncang kasultanan ing Taram jalaran pusaka utal saka ing gedhong pusaka yen ngono jumbuh marang labuh labetira gandeng kowe wis bebela ing Mataram kowe golek pegawian ingsun tampa ora kaya ngono mekaten leres siji matur sembah nuwun jeng sultan malah kepara ing wektu dina iki bakal tak wini sudo apangkat temunggung ana ing sawetara iki ingsun paring dawuh marang jeneng sira. Sira dunung ana ing dalem katemungan Gandhi Pusana. Mengko kalamu dahar bahan diwadini kabeh para ratus ngaten sih. Oh, cukup ana ing dalem katemungan. Oh, mekaten wis tak kerti. Wendere aku. Thank you.
sabentinane lak ya katon cemlorot. Benten lho, Ndara. Beda kepiye? Beso saiki ana Ndara kok sing anyar kae. Wah. Tak kandhani.